menika wakilan saking panjenenganipun Bapak Haji Paidi. Yeah.
ayumu aku gapi doang ayu manut sira tak rabi pipi abang moyo moyo saya suwe tresnaku sayang rapopo pangapunten Gusti Prabu Angger Darma kula niki anake Begawan Sudra dereng ngertos trap silone negara panjenengan Nalendra Gung Pinantara Setyawati minpo katon kencana yen wong tresno ukurane dudu kandha Gusti Prabu sinuwun nang Darma kula adre yen benjang kok sia-sia Setyawati sun boyong malopati seneng sira dadi garwa Prameswari Gusti Prabu Angger Darma kula namung pasrah panjenengan gesang kula Setyawati minggo katon kencana yen wong tresno ukurane dudu bondo Gusti Prabu sinuwun nang Darma
coklat renggal gimana. Yeah.
Hey!
aku wis kebacut tresno nanging ati Sampai
aku kurang gati. Apa aku iki kurang sayang? Katone tresna mung ambang, katone atiku bimbang. Sing tak jaluk mung ngertine yen tresnaku cuma karo kowe. Ninggalno bumi ne sawangan kae sawangan lintang rakiro ninggalno langite koyo gati kuning kue koyo sayang kuning kue selawase mongkaro kue koyo gati kuning kowe koyo sayang kuning kowe selawase mung karo kowe sawangen kae sawangen wulan ra kira ninggalno bumine sawangen kae sawangen ninggalno langite koyo gati kuning kowe koyo sayang kuning kowe selawase mung karo kowe koyo gati kuning kowe koyo sayang kuning kowe selawase mung karo kowe. Oh,
pamring Gusti kang kuwasa. Wes sepiro gedene sangsara yen tinampa kanthi lega lila. Pungkasane amung dadi coba triprakara jodho rejeki lan pati pramanungsa ra bisa angkaruwi luwe becik ayo do mamuji kaluwarga Suki. Yeah.
jodot lali mangan. Mata sing waspa iki tandha tresno tulus sing ati kidung dalu tamba ati ripat merem jurmu murta lakoni neng saiki teko golek ganti kidung dalu tombo ati sing tak tunggu ora kena dikancani kebangetan uripku ora bisa nyanding mring sliramu wong ayu tansah tak tunggu kanthi srana liwati dong dalu
saiki nyuwun ali-ali. Aku obat mabit golek duit tekan luar Jawa. Nabui wong jerit-jerit kengen nganggo ali-ali merah jelim. Oh.
Terima kasih.